guys. Nah, sudah datang. Gila, busa super udah datang. Langsung meluncur. Siap buat tembak. Nanti nembak nanti. Nembak nanti. Nembak nanti. Nanti. Ngene tah, iwak. Nembak apa? Iwak. Nanti. Nembak nanti. Kono. Ya, ngesek ya. Lereng sek. Kondi mangko mata. Sing ino. Dandan apa nih kuwi? Iki sing rusak apa nih? Oh iki ta. Wis kena. Wis kena. Mas, tak kasih satu. Tak kasih. Cek kono. Wis mangan. Gurung. Ini lagi jajan iki lho. Deh. Cek ya. Hei. Guys, saat ini sedang mencari ikan. Ini kayaknya Aldo tahu nih. Wes ping pira iku? Kecepet nae kok. Piye? Piye? Kenapa?
rusak iku. Piye? Kunci tak? Ndine sing rusak iku. Gak iso. Iki. Gak iso. Gak kena. Iki lho. Iki nih. Trouble tembaknya. Oke. Gak kena ta? Piye iki? Piye harusnya piye? Iki ta? Jeres dandakno do. Tak jeritan wis rusak. Minggir sik anak wong. Minggir sik anak wong. Gak kenalan. Hei, gak kena. Oh, betul apa? Iwak. Anu lho. Iki lho rusak. Nang ndi? Betul. Juga apa, Beng? Hei. Do. Bedilmu pak wong kok lho. Bedilmu pak wong kok. Apane? Golek apane emang? Obeng ta? Ngono mang tak kai kunci kontak. Dandani sik. Santai do. Itu kan servis iki. Servis dhewe ae. Servis dhewe iki tukang servis e. Gak tambah rusak iki kok, Do. Aduh. Gak tambah rusak iki kok. Kok mbok dandani dhewe iki. Mbok piye? Aku ora mudeng ya. Tolong dong sing mudeng, komen sing mudeng. Gak kena. Tuh. Sira kena. Rusak tembaknya. Dandani dhewe ya kowe Aldo. Kereta gak? Nah. Gak iso ya. Dandani dhewe kok. Iso iki. Iki diarakno mengguring ngene ta, Cek. Nah, cekak peteng.
Lah ayo. Sik dandani sik, guys. Engko nek rusak wurung iki, tembak sitoke nang omahe. Piye? Piye, gak kena? Gak kena? Kok diulek-ulek iki kene apane ya mengko ya? Lho iki ne lho. Pentilane iki lho. Lho, saya ora kena. Wayahe ganti. Ya sisi toke ae mang. Piye kok gak kena do? Kayak itu nembak iki. Gak kena. Iki netok lho. Sik guys, cek dandani sik guys. Sik. Lah maksudnya piye iki? Maksudnya piye? Iki diapakno iki. Di piye? Ngene. Terus ngene. Ngene. Ya iso. Gini, ngene nih, ngene, uculan nih gue, gak ngene non. Lungo. Iki gini sing rusak iki. Iki ditelepon sih Rono. Sampe iki sing cilik iki to. Lah iki dikencengi ngene tapi ya, kencengi ngene. Dikencengi, gak kena. Waduh. Tembaknya rusak, guys. Gak sido iki. Wah. Guys, itu nembak iki. Wah, gede-gede. Agak pisan ya. Gimana nih sopo? Orangnya keringet gini bareng ala. Ini nantana nanti ki, nanti. Ini nantana nanti. Ado kono, ado.
Gak kena iki. Gak kena. Gak kena. Rokok rokok. Iya gitu kan. Apa guys, tembaknya rusak guys. Nggak nona iki. Oke teman-teman, ini tadi tembaknya Aldo sendiri rusak. Kemarin pakai tembak saya, ini tadi pakai tembaknya Aldo rusak dan tak noneng ini telepon. Rusak, gak kena itu. Rokok. Gak kena. Jadi nunggu diservis lagi ini. Mau pakai tembakku nggak mau. Sing nendakno sapa? Pakmu. Hah? Iki netok. Kayaknya tempat servisnya jauh katanya. Bayar. Ndak nolong. Gak kena terus piye? Oke lah teman-teman, besok kita buat video lagi. Ini cukup di sini karena tembaknya lagi rusak. Oke, sampai ketemu di vlog berikutnya sama bocah super si Aldo. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dukung terus channel kami agar bisa berkembang. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.